Bapak Mayor nun. Sepisan maneh. Nok ira, nok ira. Matur kesuwun nok ira, ha? Lambi abang. Bos bor. Jaluk siji maneh priwe kene Kang? Nok aan. Ngaplang. Nok aan. Priwe siji maneh jaluk dijengking bet. Wis jangan. Aduh. Laki kita ya. Kosip di teka-teka. Aja ini. Baka wong lanang jarang balik ning omah. Kuwen tandane wong lanang sing wis beli betah. Tandane wis duwe delengan. Tandane wis duwe pandengan. Yo nganune mak kita ku keduhung si beli. Duwe laki karo babahan Liongchang. Ader dipandang apane sih? Sikil ya wis kena asam urat. Yen sing diarane wong ga. Ayah. Taci. Tekrongokaken sing jabak gubrek bae rame bae. Kin ki jagat ki bengi. Taci wayang temen jare tangga batur. Ora kau pana wong turu lali tangga batur. Toli sapa sing arane kian jagat awan. Baka kian ya wis bengi. Baka wis bengi bener ya sampean ku sadar. Tas mende, ha? Jagat bengi tau wale kok tas mende, ha? Angker. Sengit kita mah. Jari wong lanang mana bae kebutuhane nek layang kloyong. Wong sugih dunya tentune ya marake pawongan kieun urude kor tulis sira kincang mikira Kodikit ya sang kanane bari dodok jangan ngadeg bae semono sikil gampang kumate ba akelewane sampean mah bodoh kaya dewek keping rasa Kokohan Palamarta kok anak tamu saja sih dodok ke tengah yo sangat tergalawang wis lomo mancing panggam lebat Siapa ini bedana? Mr. Bram. Ya. Kalau mau tahu ya ini yang punya tanah yang sangat luas Mr. Bram. Oh, yang you cek di kantor Karesidenan Cirebon yang punya tanah dari Karangampel sampai Jatibarang ke Bulen ini orangnya ini. Yes. Oh, iya. Orangnya bunder-bunder semua. Yes. punten tuan Iya. hayah kula kaget setekane sampean kabeh sapa maksud lan tujuanene sampean tekan ning panggonane kula Apa dia? Iya dengan masa ngerti ya wong Belanda mak. Pertahunnya jauh mak Belanda ini beli ngerti pelanga plongo. Ngomong apa itu bedana? Rich? Begini tuan, Ya. dia itu bertanya tuan itu siapa katanya. Kasih tahu. Ayah punya nama. Bedana, kasih tahu. Kok bakal koko pengen terus gigi gak rezeki
Rezeki. Iya, Maksudnya, Mister Bram tekan ngomong kokok heeh. nang apa disangka ngomong lagi rezeki, gawe rezeki, arep tuku tanah kokok ini. Oh, arep tuku tanah. Sekinarnya arepan kanggo bangunan apa tuan? Ada masalah tujuannya mbak beli weru. Tinggal ngomong semetere pira, sepatane pira, pasti dibayari kok. Oh ya memang sing kesebut tuan tanah ku ya. Kula wonge. Tapi ya punten tuan. Lamun sampean perlu tanah, ya kaya-kayane tanah kula ku biar pendidol. Iya, Pak. Beli harapan dijual tuan. Biarap didol. Tanah semono apane tuh arep kanggo apa? Senajan tanah pirang-pirang kah? Kunku harapan tak bagiaken ning wong Jawa. Sebab kula ku urip sing tanah Cina meneng ting tanah Jawa. Bahwasane wong Jawa ku ya wis tak anggap sedulur dewek. Kok daripada kanggo wong Jawa, daripada cuma-cuma kanggo wong Jawa, masih mending gak didol. Jaluke pira pasti dibayari kok. Wong Jawaku masih akeh sing terlantar. Gawe bangunan, gawe umah, akeh ning bantaran kali, akeh sing ora duwe tanah. Jadi maksud lan tujuane nek kula maya melas karo wong Jawa. Karena kula uripe karo wong Jawa. Wis, kabar ngobrol enak, bari dodok. Onon. Iya, Ya rupanya misal. sampai Geser. geter-geter. Ayo. Onon. Takdir bisa dipungkir, bisa dipungkir. Yen besok maremang yen wonten grahane sasi srengenge kembar lima lintang let gumaring siti eling-eling mangkang eling ngomong kuning dunia aja ngilok tutup gimana nafsu sing mantak kadukung mimironi pos arep saking bulan dewek anak putune mai bawang bulak anak putune mbok caswina makang bayari. Ngomong apa itu? Mr. Bram, Iya. walaupun Mr. Bram mendengar apa kata Koko, mungkin gak mengerti. Iya. Maksud Koko tidak mau menjual tanahnya katanya. Wow, no. Coba ngomong sendiri tuan. Cina bunder gak mau jual tanah. Yes. Iya tuan. Babah Han Leong Che, you punya tanah
dari Karangampel sampai Jatibarang, sampai Bulen. You punya tanah mendi ora, kaken. Takerbutin reang. Sepira mu sepira. Tuan, dudu bae kula nolak kelawan niat lan pikarepe sampean. Karena tanah mau bakal tekibakan karo wong Jawa. Bener ya Pak ya? Iya. No. Bokat sampean perlu tanah. Ya duning tanah kene bae antara Jatibarang sampai Karangampel. Ya bener tanahnya kula. Tapi mana-mana gaya akeh tuan. Cari yang lain konon Pak. Cari yang lain. Cici, orang lain punya tanah sedikit-sedikit, cuman sekemplang orang sejen, cuman Babah Han Liong Cheng yang ngambrah-ngambrah tanahnya. Tapi tuan, kula wis ngucap karo masyarakat kene. Iya bener. Senajan kula jadi wong termasuknya wong sukses gawa modal sing tanah Cina di toko kagening kene. Ya kelebihan ini ya harapan tak bagiaken karo masyarakat kene Jawa. Aja mikiri wong Jawa. Wong Jawa mah endak ono, arep modar arepan klenger. Kula uripe karo wong Jawa tuan. Wis sekian mah babahan Liong Cheng ini arep kerja sama karo kita wong Belanda. Gelem ya? Aduh, tuan yang merasa keberatan tuan. Sing titran ngati-ati papah yoga sing belas jati minang kane kang mirengaken tempe sekedi duh bos prasaking warung salonton rumah dewek sinyak sini. Aduh, gimana mister? Wedana Kris. Yes, Kengelan Cina bunder ki, dilakluk-lakluk ki. Mung tengah didol ku. tiwas kita udah ngomong yes gini Jawa. Pegel. Wes gampang, urusannya udah anak Kris, tak rayu beli burung. Coba Sebanding mister oli tanah. ya. Kok Kalau oli yuk minta bonus pira petak upati. babahan Liong Cheng Iya tuan. hari jari kita mah bruk semeter jaluknya pira, jaluk 1 juta tarung juta tah, jaluk 3 juta tah, pasti dibayari. Bisa aja mikir ke masyarakat enak dewek sapianku. Maaf Kak Tuan. Nyonya Citek Huan melu ngomong. Sampai aku beli krungu tak kupingekku. Sing mau ngomong beli arepan didol, beli arepan dijual. Bagian tanahnya pirang-pirang enggak? Toliku, kita mau bisa akeh dewek duitku. Beli butuh ya banyak. Rawa menak kupingnya kemulan aku. Ah, Wah, apa duit? maksa pisan wongku. Babah karo tajiki atos ndaseki. Hukum lawan pendirian. Pencoleng abas. Kula kanjeng. Mungkin siraus krungu. Apa ucapannya bapak mau? Kanjeng, Bagapura pencoleng abas tak rogok-rogokaken dek kokohkan Liong Tan mempertahankan apa sing dadi hake. Iya. Tapi mudah-mudahan lamun mengko kula sing bakal catur gudem kelawan kokohan. Mudah-mudahan atine luluh kanjeng. Pasrah lawan sirak ini. Pencoleng Bagapura. abas di pojok dirayu. Sapa kudu bah. Pakaiannya sejen dewe. Rupanya wong Jawa. Mungkin mah Jawa ini bahasa. Oh, Melonglong mata munanang sakecap bisa ngucap gawe kaget maning atine
Mamai putra bos barang antik saking jati barang, mama kulimpangan junti keding, mama sudira bos udang. Yang dipikir gawe keder pisan, salah hebutan kelawan kula, inget boten kelawan kula. Siapa Pak? Kurang jelas. Bukan kasaban bulan kula sering anjang sono silaturahmi kelawan kokotan. Biasa pencoleng apas padegane wong dermayu, pencoleng apas sundeni wilayah ning Jati Barang. Biasa lokatan jalak jaluk lawan sampean jaluk pajak. Kemutan apa mboten kok? Pencoleng Abbas. Nggih kok. Pantesan Biasanya pencoleng Abbas baturan ini karo pencoleng Bontar. Sering merene jaluk pajak. Nggih kula kemutan. Kedingan. Kian pencoleng Abbas atas nama Kanjeng Wedanan Kris, uga atas nama Mr. Bram, tumrap ning panggonane kokoh kan duweni niat kang becik, duweni maksud kang bagus, karena isun weruh sampeyan iki sosialitas kelawan masyarakat wis dibilang jempolan. Lah, bakuan kula ya wis kala ucap. Masa kula wis ngut sampai tekan gagalet. Kabeh masyarakat kene wis pada weruh bakal tanah mau dibagi-bagi kening masyarakat. Ning lebakian kok tindakane kokohan bener tapi keblinger. Mamai putra bos barang antik saking Jati Barang, mamai Trisna Geding, mama kulimbangan junti keding, mama sudira bos udang, bos pras saking warwe keding, saung tuan rumah sing rengat. Bisa deh pencoleng Abbas Gandika bener tapi keblinger. Bener itu mindake kokohan iki membagikan hartane kelawan wong-wong pribumi. Jare wong kene mah dibagiaken ning pawong-pawongane. Senajan kun panen, lamun panene berhasil diwajibaken setor ning kokohan. Tapi sebaliknya lamun panene utawa palawijane ora berhasil, kokotan ora menuntut atas bayaran mau. Kula salut kelawan mutlak pemikirannya sampean, senajan sampean wong pendatang. Mung salah tindake sampean luru pekaya jungkel malik kawan kanggo bengi-bengi kanggo awan. Ngumpulakan harta kelawan benda lamun toh dibuang percuma cuman kanggo nang masyarakat sekitar eman-eman kuluko. Kula wis kelebihan dunia tuan ngeraksane wis ora bisa maning. Jadi karena sampean berpeta-pete kelebihan dunia, sampean berhak kanggo nang bagi-bagi kening wong sejen. Oh, jarak ulama sampean ku dimanfaataken harta bendane sampean.
mumpung ana wong londo pengen duweni tanah ning wilayah Jatibarang. Betul, betul. Dari tujuannya sampean tuku mah ya kan gak tiba sejene ke pirang-pirang tanah kutuan. Duh, dari sampean ku temen-temen belani wong landaku. Wong endi sih sampean? Hari kula wong pribumi wong Dermayu nek. Wong Jawa ya. Bapane Ya wong Dermayu. kaki buyute. Ya wong Dermayu Jatibarang. Nang apa sampean me temen-temen belani wong Belanda? Ya. Betul yang Abbas. Mr. Bram, priwen si penting oleh tanah. Pasrah ning betul yang Abbas. Aja kau khawatir, Mister. Pencoleng Abbas keceluk dedeng kote wong Dermayu. Bocah badegane wong Jatibarang. Lamun to konggon ngatasi prihal sing kaya mangkainan ora bisa tercapai. Apa sing dadi kepengane Mister Bram? Aja dibilang isun ya. Good. Oh, Pajak kuno. pencoleng Abbas ngandika sepisan maning karo sampean. Lung tulung uculaken ya embukun 10 hektar apa maning 100 hektar lung tulung dolen tanah sampean kanggo nang Mister Bram. Patoke wis dadi tuan ning masyarakatku wis gawe patok masing-masing, wis duweni hak masing-masing. Diralat dibatalaken. Ya ora bisa, Abbas. Beli mandeng sapa isun pencoleng Abbas. Ai ampun temen orang deneng priben-priben kula mah ya sejujure bae wis tak bagi. Beli kimir beli wenden delengaken isun pencoleng Abbas. Ya terserah sampean. Apa ya hari wong bener mah apa? Tak hormati senajan sampean dudu wong pribumi. Tak sanjung senajan kokotan cuman sekedar pendatang. Andun sugih, andun mekaya, andun bebanda ning tanah Dermayu. Serakaken beli tanah sampean. Ora bisa tuan. Beli bisa. Berarti perhormatannya kita selebakin percuma. Ya Allah. Sampean ku mengkonon. Ning sapa sunitip diri, ning sapa sunitip wis bersumangan senajan sampeyan sumpah sun masih tetap kelingan mamaku lembangan ning waktu lagi barangan waktu sampeyan ngelelar kula padahal kula bakti ayah alif nurut perintah yang laki
Kabeh wong Dermayu wedi lamun berhadapan kelawan Bencoleng Abbas. Apa bading sekian Bencoleng Abbas atas dasar perintah saking Kanjeng Doro Kawetanan Kris kongkon priben caranya kokohan menyerahkan sebidang tanah kanggo dijual ning wong Londo diserahkan ke belah Tur Abbas. Kula daripada Sing teliti hati-hati sing abas tindak lakune bos Aulia Sayur tindak lakune putus hubungan karo masyarakat kene ya terserah kelawan apa sih. Dadi rela sampean ngorbanaken ragane demi masyarakat Jatibarang. banyu mataku macakan limbang-limbang Babakan dia cek. Mungkin sira wis weruh. Maka Bencoleng Abbas pak wis nafsu. Serahkan tanah aja sampai lara badane, Pak. Ora Tuan, tetep kula wis tanggung ucapan kula wis libah. Koko kelawan pendirian. Belara badane. Kurang. Aduh. Ya Allah, ampun. Aduh, Ingat babakan sejene bayake tanah orang di lebak ini Pak. beli bisa dieban sampai menghargai wong pribumi sampai kaya nangis ning jero bati Tuan Abbas, paksaan sedina ping 7 kula beli bakal nyerahaken tanah. Kula beli butuh sepeser pun duit sing sampean. Abbas!